Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Manya Official. Pagi hari ini sudah mandi, sudah mencuci, sudah cuci piring. Wis, sudah bersih-bersih, guys. Hari ini aku mau pergi. Manuk malah dipolo telu kuwi. Niki kepekenak yo. Maknya mau ngambil gambar gerobak, guys. Kontennya hari ini mau ngambil pesenan gambar ning gerobak lho. Mau tak ambil di tempatnya Mbak Mayang. Sing dodol sablonan gambar, yo undangan, yo opo ae. Iki aku mae tata-tata kudungan sik. Diawali dengan 1, 2, 3 pong glowing. Selamat pagi, selamat berjumpa lagi di konten Mae ya. Sudah 4 hari lho, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Wis sampe meh 5 dino. Engko Mae dodole nek wis 5 hari aku lagi menyang. Oke, guys. Iki sementara jek libur, Mae tak golek-golek dagangan. Kerupuknya sudah dapat 2 bronjong. Terus ini tinggal golek kacang, yo lombok, yo telo, guys. Aku arep dodol sore iki, dodole mbok sapan. Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin. Senin 5 dino berarti aku dodole ning Selasa wae. Soale nek Selasa kan wis pas 5 dino, mae mulai dodol ape mbrangkang lagi. Sidik-sidik pemirsa, soale apa puasa-puasa. Yo sithik-sithik. Yo kanthi sabar, wong tare dodol poso-poso kuwi yo sepi, yo rame. Alhamdulillah kok nek nuju rame yo bersyukur, nek sepi yo aja sambat. Tare ulane ulan poso pemirsa. Alame juga begitu. Wong Jawa iki nek wis bar panen, duwe yo entek, engko dienggo tandur neh, dienggo ragat neh. Jadi ini ya roh dewi lah wong desa kuwi kadhane piye. Iki aku duwe dhuwit saithik engko nek menawa mbayare pira ya mak e garo. Sing penting aku nggawa dhuwit tangku. Kuwi gambar kuwi biasane nek ning Sinar Jaya kono 20.000 pemirsa satu. Lah nek 2 mesti 40. Yo muga-muga engko mbayare gak larang-larang. Soalnya aku ya rada rada dhuwit. Soale yo dodole prai seminggu ya guys, ora cekel dhuwit mae. Heeh, salam karo memberku ning diae yang setia menontonku. Terima kasih aku jek didelok, jek di like, di komen. Seneng atiku sing ning Semarang, sing ning diae yo. Terima kasih jek nonton YouTube-ku. Muga-muga wae sing nonton YouTube-ku tak dongakno panjang umur. Rezekine tambah akeh. Terus dijauhkan dari bebaya apapun, sehat terus, amin ya rabbal alamin, tak dongakno guys. Terus pecintaku dimanapun berada, yo cara mono didelok yo bersyukur, alhamdulillah. Nek komen yo ape-ape, gini enek sing komen ora penak yo ora apa-apa, kuwi tombo. Seneng yo didelok pemirsa yo, ora seneng nggih ora apa-apa. Tare kontane yo menuntun. Kontane wong desa yang ini iki, wong maknya ora sekolah gede kok, ora sekolah dhuwur, eneke yo konten ngene iki. Iso gawe wis alhamdulillah, ijek dipercaya member-member. Endi ae? Terus ini luar negeri yo ngono. Sing ijek seneng delok yo syukur, sing ora yo alhamdulillah. Muga-muga sing ora karo sing yo akeh sing yo. Ngono lho, guys. Wis ngono ae, ora tak habis pikir di apa komeni piye yo alhamdulillah. Menawa sing ijek iso komenku yo ijek seneng aku. Dindo ngene-ngene yo wis tare wong desa ku yo ngene-ngene salah. Ngene salah, ngono salah. Rewel. Oke, guys, aku tandang budal iki mumpung waktune sik. Rene
Beber kok kayak ora paham ora. Beber bayangan itu ke kiri. Oke guys, fotonya sudah jadi guys. Panjangin guys. Aja sampai ngelendong ayo terus alon-alon aja ngelendong nah dikeramahi kanan kiri seret kiro temene terus tekan kiro temene. Lurus. Karo petel. Halo kono. Si awas. Awas. Si anu. Lurus nang gak kanan kiri kata. Tarik kanan kiri. Wes sip. Nang gawe gambar ning ndi? Bawa wes. Ora ora. Pesan ga? Tuh. Ini genteng. Ya genteng. Itu lah genteng. Kan ada anda. Pasang press. Genteng. Kedawan soalnya. Kurang munggah titik. Mbok pelanan dhuwur ya ra sang gunting ya. Manu kudanan anu Mbah. Wis. Oke, jadi yang satu, guys. Yang satu. Lontrang pecel, kerupuk sambal telo, gorengan bakaran dan lain-lain. Ya udah. Kayak nek mang. Para mendhuwur. Para mendhuwur. Ini. Rica sliro. Rica sliro jare. Iya. Kowe sing anu. Rica-rica, aja nemen-nemen sik. Padakne sik. Posisine iku. Padakne sik. Padakne terus tengah rotakne. Pol kene ya. Ya wis.
guys. Lontong pecel kerupuk sambel. Sediane lontong pecel kerupuk sambel telo gorengan maksude telo. Gorengane maksude ya gorengan macam-macam, bakaran kaya to bakaran usus. Ula. Kasira. Wis dang golek ula. Bakaran ula. Macem-macem bakaran. Ula. Jarane ula tenan kok ora payu kok bakaran. Lah nek ula tenan yo bakole mlayu, Mbak. Ya mbok wis mbok anuno ngono dido tenan gak kapok kowe. Bercanda, guys. Bercanda, guys. Udah siap iki kok karek mek kompor iki dikompor pisan iki dodole mbok hari kapan kan belum tentu, sing penting kepanduke wis dipasang. Pesene dari Mbak Mayang. Mayang, halo Mbak Mayang, halo, sudah dipasang. Sudah dipasang Mbak Mayang. Mbak Mayang terima kasih ya, muga-muga nek dodol apa ngene iki ya sepanduk ya fotokopi apa saja ya muga-muga laris manis. Laris manis. Ini wis tak cuci pemirsa. Iki karek ngompo. Padahal urung dodol wis persiapan ada. Mbok dodole sopan. Besok ya kena. Ngompo. Nek sore lah. Lah sore urung diopo-opo. Gak kanggo kuwi. Ngenteni pake jere kon gawe. Gradeni iki lho mbok sing iki. Lucu kelato, Pak. Kayak buntut peda. Dah. Buntut. Iko ada-ada ikan. Buntut kliwir iki, kliwir. Lah, hari ini dibantu sama keluarga Mbah Pariem, tak edek. Ada Mbah Pangga. Terus ada ini Mas Angga. Ih, waduh. Sedia lontong pecel kerupuk sambal telo gorengan bakaran bakaran ayam maksudnya. Ini gambare mak matane timbilen sak kepel iki guys. Matane baru timbilen. Oke, timbilen. Apa gula apa le? Oke, wis. Oke pemirsa, tak cukupi semene kontenku nek iki mang gawe spanduk baru gambare matane mae timbilen. Aja lali di subscribe, di like, di komen, salam karo membere ning diae. Selamat menjalankan ibadah puasa yang keempat hari 5 besok insyaallah mae bar sesuk dodol. Oke, jangan lupa di subscribe, di like, di komen. Muga-muga berkah barokah amin ya rabbal alamin. Cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten yang berikutnya. Foto le.